kalau tuh Ben. Enak bercak merah di situ. Yo.
Tapi entek setane biar narik RP. Bunjret tak kan. Wes, sing sik, Fir. Pulang sik. Otolok. Sik, kowe kok kidule kabeh nyos nyapo dene ngono e. Buri dhewe lho kowe. Oh, buri tak paru. Sik, kok. Sik, kok. Sik, kok. Aduh, tanduk kan mulah. Yo. Yo. Sik, kok. Wih, ngarepe sampean lha wih. Kalau gini pin.
Boleh ya, kono. Kono, coba kono. Ya, kono.